Caosaken pamenu Bapak Afid sing duwe Fortimur kawanten sama wareng perusahaan lemari mebel Pak Afid apa teman Pak Riwan Juragan Gabah ini anak gabahan maneh iki iya sebenarnya maling kaya Bapak Riwan iya Pak Afid iya matur sembah nuwun Pak Riwan Juragan Gabah sehat iku wis gabah maneh sembah nuwun Bapak Riwan priyo Fortinur kawanten sama wareng sing kaya jaban Pak Riwan Juragan Gabah sing ra tau pegel guys masih digoyok kula rendem ya kula terima kasih Bapak tim keamanan ya yang sampun rawuh saking tim keamanan Bululuk Swati sini Kalimantan Tengah Mas Lin Suparli Tenandi cerit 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 nyumar golaras lo iki asli kok saking Mas Swati apa Swati ini Mas Bandung Bapak Riwan Juragan Gabah Songo Balong Rejo bergoyang Pak Apit Songo Balong Rejo Songo Mudo Gus Pak Linda matur sembah nuwun tak suwon baca ngecil poda koneng agawe pikirku pusing teleret tak salah tak
yen kelakon nyanding lirane Mas atiku ketriwangan yen si podan hanutos ati kepranan ramana atiku tansaya ngetran tak sanani sun pikaku luti kundo kamu wis tak aturi lali ta padha golek bojo dik sing bagus kaya germoku iki wonge nang omah buka asane seliramu digawe lara wis kulino loro ora buruk saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebacut kacot apane ibarat bubur ora bakal dadi sekolah molok katonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu dikutuni terus kepiye Mas janji kumbien aku sanggup ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane dik ya tak Mas angeni rondomu ya ampun muga-muga ora nyono sampean sama ngenten wah jelas bocah iki yo nyikut-nyikut to ning nyatane apa dik jarine cintamu tulus lan suci ya alhamdulillah Apa iya? syukur sing tak suwun apa to sing kuwi gedhe oh gedhi kok Pangapurane kandung tresno pebojo jejodohan saklama saklama